anak ayam pipik, anak ayam Ana apa Gok? Sawetara wektu Kang Togog wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe. Sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang apa? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adhiku Semar ya si Ismaya. Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adhiku Semar, ponakku Gareng Petruk ki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karangkae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapakmu le, kakangmu le. Ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemakler mau. Janjane ya ora tak pikir, Lung. Ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku Ismaya kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya, Lung. terlalu kok. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong jeneng impen iki kabeh menungso turu ki nandang impen.
Ning ra impen ki ra ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Ha kowe tok petung-petung manut hitungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka lah. Ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang nang tepining Balumbang, deg-degan ora karo-karuan. Eneng apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong Dawra karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gak? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajake ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wow. Sama nang jero ora, Wo? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethuk kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dadak werna-werna. Tan samar pamoring sukma sinokma ya winayu wingasepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup. Sik lagi tak buka. Weh, boyo Cengelmu kuwi. Watagek. Sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngingu boyo. Ngopo? Ana wigati wae. Ya tengko jero kono. Heeh, wah, Watagek sehat. Ya pangestu mule. Togok yen malegak legok trembilung kang sabok bandil trembilung kang sarawita bektiku ya, Pak. Yo tak tompo. Wah, klebon copet iki. Pak Dembilung, Bagong. Kok boroke ra mari-mari?
Ya ditambani ra iso kok ya Le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo Gong? Asowan Watagok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwalik jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng ngopo Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping Dwi. Waduh. Dwi apa? Loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa. Aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho. Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye kae isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah endi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku ya ngerti. Lah, bapak terus martek aji weling. Pameling. Ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak crita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru dadan sekondok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Oh. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaraté kudu wonten pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelem pertangga jiwa marang ulun. Sebab pelem pertangga jiwa kuwi daharaning para dewa. Uga sinebut jambu diponirmala kuwi ya daharaning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone Gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane Bapak kowe
Bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Cara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocrat-kacrit, Kocar-kacir. kocar-kacir. Lah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis. Trisula. Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Mengko ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ra Tejamaya to? Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Oh tak jebloke wetengmu lho, Pak. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu, kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu Sak. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep bong-bong golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sana. Iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek diwalik Gak, aku malah tratapan. Wis tak walik ndoro Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Wonten dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis
mrono. Wis gak diwale kok. Ngempet ambegan. Hah? Ngempet ambegan. Sorry ya, Gong. Wis bacut metu kok sorry. Edian. Panganane buatang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei guys. Wis tak suwunke kersane Gusti muga-muga kelakon ya, Gong. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge gok. Wak gogoki cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis gak wis. Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Wis kok gleleng tenan. Wis kok. Wis Aku nggawe kaca pengilan. duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegep. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggane kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu nang kayangan. Iya tegep. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe ki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kayewangan ya tegep. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel enak wae lho, Bro. Wis sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kowe nganggo kerupuk. Wah, brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Wong ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya tegi. Wis gak mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bikulun Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang bikulun Kanika putra, iwang bikulun Bathara Guru, iwang bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Gok. Penyariane Pak Cari. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Cari. Kula ingkang sowan bikulan.
Janaka apa? Tanda ketak ketun tandang tenun tanda tutak tunung bilang undang lang tanda nak tunung bilang tanda lang tanda tindang tanda tulung tak kuntan tulung tak tanda tulung tak kuntan wah lali aku Janaka wis aku saiki mung kari manut monggo aku tekan kene ya lungguh ngisor ora kok ora ngajeni karo kowe saiki aku tak takon arep tok kapakke nggonku nanggung dosane anakku Bagong Para Guru Kakang Ismaya piye kula aturi lenggah nginggil Kakang kok sik to kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur Kakang menika kadang kula werda kula kedah ngabekti dhateng Kakang Ismaya mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ingkang ora gelem nyembah karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar aku wis ngrumangsani luput aku wis ngrumangsani kleru lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye monggo Kakang ngemuti pinten-pinten lelampahan ingkang sampun kula sandhang Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil kowe ora pasang walat mboten Kakang ya syukur aku melu seneng dene wis tinar buka rasamu kowe iso sumingkir saka rasa gedeng keburu sengit karo kadangmu tuwa aku malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake Para Guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang, dawah sami-sami. Syukur-syukur Di, menawi panjenengan sampun nimut Purwa Duksina. Kula nderek bombong, kula nderek marem. Wontene kula nderek bingah. Jenengan dika diprapsi Bathara Guru nglenggahi minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menika pun Kakang Ismaya. Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Inggih. Kakang Ismaya. Piye? Ngemuti saestunipun menapa ingkang kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti namung kinarya abang-abang lambi iki mawon Kakang kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa mongko wiwit budal saka padukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak lha kok dadi saiki kowe ngaturake pangendika sing kaya mengkono ingkang manem Brama manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah samangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayuwangan tumunten badhe kula tanting. Piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Lah dek ngono pandangonmu krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul panjenengan menika dados nalindraning para dewa kula badhe lereh keprabon kanalindran Kayuwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya wis ora Bathara Guru wis matur nuwun mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa dewa sapa dewa Nala Garib tugase nagih utang-utang kowe aneh-aneh ora mbok ya wis rasa dadi dewa wis ra apa-apa wis ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis matur nuwun.
mila kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedaharan. Kejawi sak pirangan dedaharan menika kula wau badhe kula paringaken Bagong. Nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining pelempertangga jiwa lan segering Jambudipun Nirmala. Menapa Kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng Kakang Ismaya. Para Guru, aku saka omah mau wis sarapan. Dadi ora usah dadak mbok sugo werna-werna, aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten. Menika tandha tresna kula dhateng Kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah Kakang Ismaya ngrahapi dedaraning sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya, Kakang. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah terus sirmu piye? Kula badhe nyaosaken Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dhateng jengandika Kakang Ismaya. Lah nek kuwi karepmu aku mengkari manut wis mangsa Baranga Indra wonten timbalan. Woh-wohan kayiwangan ingkang wis ulun cawisake larapno ngersaning wong atuwa kita Bathara Ismaya nggih ngestakaken dawuh patuko Iwang Pada Pukulun. Semareka den prayetna semuriris Pandhawa Byaga mulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Gesra katite merut layut sagung Praratu Sang Swatama ing menika Kakang monggo sak mangke kula aturi ngrahapi dalah Kakang monggo to dipun rahapi pasugaten ingkang kacaosaken wonten ing madyaning kayiwangan menika. Sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa. Sampun ngantos wonten sangga runggi salebeti pekalih paduka jengandika Kakang Ismaya. Suralaya menika kagunganipun Kakang Semar, iki kagunganipun Kakang Ismaya. Narada iya. Wis ayo Pak, gecek-gecek tengkus kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo guys dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong kasembatan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wis rek. Tan Prayitna Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala ingkang wis
pinaringan wisa racun das bludak ingkang niwasi sanika dupi den dhahar dening Kyai Nayantaka kelurahan Garing Tuwin Kelurahan Petruk dangu sangsaring dangu dadi ambaliyut netrane krasa ngantuk parandene sakmangke dawah kalenggak Kelurahan Semar Kelurahan Garing Kelurahan Petruk ora eling Purwadasina kaget tiwang mikula Narada kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu lho Di mboten ateges kula badhe wantun kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kula nuwun sewu lah kok mekaten kedatosanipun jenengan dika tinggal tulus lahir batin ati lan lati makarti anggen Paduka maringaken wujuding pratangga jiwa kaliyan Jambudi Pa Nirmala ning sareng Kakang Semar lan atmajanipun ndahar wujuding pasuganan ing sampun Paduka paringaken. Lah kekahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan ingkang badhe dateng menawi panjenengan mentala dateng ingkang kadang piyambak menika dos pundi? Kakang Narada, apan menika ingkang kula jangka. Yektos Kakang Ismaya mboten ngertos dateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejahipun krana sakmangke wit seprika dumugi sepriki. Kakang Ismaya menika satunggiling titah inggih mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Lah dalah. Sampeyan bibiti perkara. Sampeyan ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten melu. Indra wonten timbalan. Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang mung setengah mati. Tegese wis nandhang sekarat. Mara gage boyongen. Para Paduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi? Ora usah mbok menehi papan ingkang minulya, papan no pinggiring candra dimuka, tegese pinggiring kawah. Samangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati, mung karing glundungake cemplung ana ing telenging kawah. Mriki ngestaken dawuh Paduka Rama Pukulun. Dadi kaya ngene kanan kayangan. Peteng dedet limengan. Katone padhang ning paningalipun ing neraka sampun boten saged nyawang menapa-menapa. Kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata sejatosipun minangka dados panutaning para titah. Ning lha kok menggok dalan pakatinipun menika dos pundi? Kakang Narada, Kakang Resi Ratri Kendel kemawon. Menika perkawis kula Kakang Narada mboten satumut-tumut. Lah panjenengan menawi wegah napa warah nampik pitutur becik. Nek wis duwe karep lajeng kados mekaten menika. Dos pundi lampahipun? Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nalikane raing wong agung sase sirup wong sirup kok ya sirup nonamit pasang tratak Kalimantabe linepatno ing ilo duni dumawaing tawang towang pukulun kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi
ya Raden Arjuna ya Parto ya Krama ingkang sowan apa kulun Wong Mas Tuna musidam sekaring bawana langgeng wayah ulun Janaka mekaten inggih Arjuna wonten dawuh pukulun apa wigatine kita sowan pukulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tamanana ya Janaka kula pundi ngejimat paripindhayan ana ing kasantosan pukulun lah kita sowan ijen ora nganti karo garwamu Sembadra piye nembe umbah-umbah pukulun kula mboten kula wajak iya lah ora ngejak Sembadra ya ora apa-apa Sri Kandi dijak Sri Kandi nembe les apa les nyopir pukulun alah bocah pancen ya pinter-pinter tenan dipun dangu Janaka wonten menapa Janaka kula wonten dawuh pukulun apa wigatine kita sowan pukulun tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna menapa inggih kepara saestu leres bilih Ponokawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nala Gareng lan Petruk katimbalan sowan wonten ing Kayuwangan pukulun iya dasar kepara nyata apa to sebabe kita nyuwun priksa babagan kang kaya mengkono amargi ngaten pukulun menawi Janaka kecalan Ponokawan bebasanipun wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun pukulun mila kula nyuwun konduripun Kakang Semar Nala Gareng kelawan Petruk menawi pukulun boten ngeparengaken pukulun rawe-rawe rantas malang-malang putung kulas napa jenenge pukulun kula aturi sedya ajang ingkang jembar sekul ingkang kathah kula mboten ajeng ngrangsang keprabon wonten ing Kayuwangan Suralaya pukulun Bathara Guru pukulun Bathara Manemaya Arjuna kemewat ucap kita kaya wong ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang kita wani nyumbari marang panguwasa ulun apa kita ora wedi mati pukulun mati urip menika gumantung dhateng purbaning Hyang Mahanasa kula mboten ajri pejah pukulun menapa ta sebabipun kula mboten ajri pejah krana kula mboten saged pejah amargi kula mbeta werbing Kakang Rada kok gumujeng. Mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandhani kok sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, mboten pukulun. Yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga pukulun, kula mboten badhe ajri pukulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Kelakon dadi sarana sirna kita Janaka. Monggo kulun kula aturi nindhawahi guntur geni guntur angin pukulun, guntur geni guntur angin. Sirnakno Arjuna dina iki guntur geni guntur angin. Kakang Rada punapi guntur geni guntur angin mboten tumama ora taya kowe rasakno mongko nek ora gelem balekke Semar Janaka mesti ngamuk ya ngono Janaka betul
wis muni bentul kuwi ya. Mangka iso ora metu saiki. Wis ora ana sing dodol. Oh, biyen keseneng aku kuwi. Menapa? Sampun kula mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkawis menika piyambak. Kita ora temomo guntur geni guntur angin Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing visibel Bu kula. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten Bu kula dos pundi urun ora bisa nglebur kelawan jeneng kita. Bu kula gelem anu purun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten. Semar wis ulun sirnake. Kepripun Bu kula? Semar wis ulun srenake tak papanake ning tepining Candradimuka jagat Dewa Bathara Bu kula. Pukulun Bathara Guru kebangetan panjenenganipun pukulun mentala dhateng Kakang Semar Janaka mboten narimakaken. Pukulun kiat nampani Kyai Pasopati kula meguru kalian panjenengan. Pasopati ulun ingkang maringi tak balekke karo sing duwe. Tiban Kyai Pasopati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beta ngagem kronjot wonten ngajeng mriki. Kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rada kados pundi? Ah, monggo, panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho, Di. Pukulun kok nothok ulun. Dikira aku ora weruh apa piye? Iki ngapa to nggo sandangan kaya ngono kuwi? Pukulun, pukulan-pukulan dekulmu mlacet. Kowe iki ngapa karepe? Sampeyan ngerti kula? Ah ngerti. Wah, bajigur iki. Biar digawe santai, Bu. Ngerti yo? Ngerti wadake ora ngerti ora. Diwas tak alus wangun ta pukulun? Wangun ning ya suarane anu kekasaren. Mboten pukulun. Pukulun. Iya. Bathara Guru melajar pukulun. Doyak. Dos pundi doyak? Nek ora ngoyak, arep ngopo? Kula kepengin ketemu kali bapak kula. Sapa? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas anu Petruk pukulun. Kakang Pak Petruk? Petruk. Bakange nendi? Lah niki. Ah, cah edian ora. Iki sing nyandangi kaya ngene sapa e? Nun. Sing nyandangi kaya ngene sapa? Siwa Togog pukulun. Wah, Togog kaya ngewangi adine iki lho. Bapakmu nang pinggiring Kawah Candradimuka. Mau sire yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning Kawah Dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulungono dhisik, tulungono monggo dhek ning apa-apa. Mekaten pukulun nyuwun pamit nyuwun tambah pengeti. Arep kaya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen pukulun. Kemedunen dengkulmu mlacet ora. Janaka keterapukane kemedunen nyuwun pangestu. Kana tepat paranono dhisik. Kuncang kancing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung. Aduh Kakang Semar mesake timen kowe Kakang. Nala gareng kaya mesake Petruk kowe Modaro. Kakang Semar tak suwunke ngersaning dewa ingkang luwih dhuwur tinimbangane Bathara Guru. Tak suwunke marang purbaning Wang Mananasa. Muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala. Waluya temah jati, jati temah mulya.
merga saka kekuatanku Kakang Ismaya. Ndara. Wah. Ndara. Wah. Oh, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Sampeyan iso melu jeng nyelametke awak kula. Iya, Kakang. Matur nuwun nggih, Den. Pun nyelametke kali awak kula. Ndara niku pancen tresna kali ponokawan-ponokawan. Iya, ngono kare. Matur nuwun nggih, Gus. Nyelamet kali Petro. Iya. Kok suwe-suwe ngono. Ayo Ndara Janaka sajahe sayah munggah kayangan ki dhuwur kaya terus. Ah iya. Sampeyan kok dugi mriki? Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang apa, Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten. Ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok meneh nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Telitit. Oh, prapun, Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi T dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Aja gampang diapusi ya Semar. Nggih, nggih. Aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Ayo bali. Teng pundi? Ning Madukisma. Madukisma niku pabrik gula. Kok Madukisma to? Ngendi kasatriyanku Semar? Madukara karo lenggahe kok supe. Iya Madukara. Yo bali yo. Nggih monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae? Sik Pak, sik. Sik mundura. Piye to? Mundura. Ndara Janaka. Apa kaget aku bajigur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Aseme. Sanjak. Sapa rek duwer ngono? Aneh-aneh ora. Aseme konangan. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggane kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggomel. Weh, wadut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh. Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni guntur angene ra apa-apa.
Mongko saka sirahe mestangane Bathara Guru blodor. Kok nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko Nanandara Janaka. Bathara Guru wadul karo sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi e. Gawe rencana liyane sing nyemelangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Iki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku. Ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki rasa kon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Anggo, ha iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa ning kono Janaka loro. Ha, mesti Janaka ora disalahke karo kadang-kadange. Aku dilungguhke ning kayangan, Mer. Ya. Aku tak bojo widodari. Bojo widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke ning kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Men iso dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar tak jenenge Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning Bale Martiu Kundha Manik. Petro Garing ayo ning Bale Pedukuhan. Martu Kundha Manik. Ayo Kakang Semar. Rada aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke nang Sela Kandhawaru Binangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Kok semiyah-miyah tumindak Angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok diwusirnaken wadya cemplungaken wonten kaca dari kula menika. Menika mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa iki lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging jar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja nengkeng ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Widiwa sing kaya jog teko kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton. Waton kayangan tentrem sauni-unimu, saunimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le?
tresna bang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Koko Prabu kados pundi Yai menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lelampanipun Kyai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten boten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo boten kita ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah mbok menawi wonten panjuwun saking Kyai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajri kelawan ngrayi Ngamarta Koko Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat diagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru hakeku basaku katura Werkudara Luntomba menapa to sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kapareng kawedaning kathah tumunten kababarna menggah menapa to wigatosipun Puntadewa ora nyana babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nggir wayah ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedhekku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane Puntadewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos sing manah kula. Monggo klaturian dangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger Kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul gayuh wulan wuta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalewan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging kenging menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa. Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan kelawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mboya gawe-gawe. Ulun mboya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora.
Kakang Mas. Kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa? Kurang kepoma apa uripmu Janaka teko kowe ngopyak kayiwangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar Werkudara. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk yen dadi cah bagus. Kok sik to. Arjuna nonton maring adhawu. Larah-larahe piye? Kabejawana kabedhau dada kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok srengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Wang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuwan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adhiku lanang lak pecah ndase. Tatanan nyamah karo jenenge Janaka kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungso sing gawe iranging Iwang Pikulun Jatimurti, metu njaba kaya apa aku sing mati ning ngrepat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndleming dhewe iki. Arjuna nuntun dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Iye. Weruh ta kowe? Iya. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka dalu ngapura. Minjang Malik menika nganggo itung-itung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lho iki Kakang Semar kok ning kene? Nggih. Lah ngopo Kakang? Nderekke Ndara Janaka, Kakang Semar aja edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Iwang Pikulun Narada menika dos pundi? Wis kono, petungan dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sababe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare rak kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyelametke karo Kakang Semar Nalagare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Iwang Pikulun Manikmaya merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pikulun. Iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Gareng karo Petruk.
Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Ah, wis ngono wae. Pukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah, buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapaku kaya ngono kuwi. Oh, lah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi wang Pukulun manik moyo pakartinipun ngaten menika Pukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh mara gage sawangan. Apa ulun ujar lelamisan? Tegese ulun goro, ulun boyagara. Sawangen iki Arjuna malah lenggah ana ing Selaka Ndawaru binangun. Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakna. Nyun mapunten ulun kula sampun nyobi kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora keduga malik yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa? Sampun kula wong sarwangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng Pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggol mboten ageng-ageng Pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara Apa? Arjuna ingkang iki sirnakna. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka Ora tedas. Gada rujak pala Ora temama. Arjuna wonten paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Nun mapunten Pukulun, pusaka kula mboten tumama sedayanipun. Arjuna Nun adawuh. wah loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembela sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun? Pukulun. Lali. Terus alus Mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon Pukulun. Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar kalian Nala Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka Pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk. Taunana Windanana kula boten badhe mandhap saking Selaka Ndawaru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namaaken Guntur geni Guntur anggen Pukulun. Cestrisula kula mboten aji. Monggo kula aturi namaaken Kresna kepiye? Lah semonggo, monggo. Nek paduka Pukulun mboten nyuwun mangapunten dhateng Kakang Semar kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngamuk. Mongko nek ngamuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya. Betul sekali. Mumpung kula lagi gebelet Pukulun. Napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh cilaka iki kepiye? Pripun? Nah, sampeyan iku ya Kakang Trada malah mbelani dhateng Janaka. Kula pun matur to. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindake elek, Narada arep melu sapa-sapa niku dados purba wasisaning Bathara Trada. Saniki sing tak anggap bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nala Garing, nyelametke Petruk. Mula kula ya melu karo Janaka niki, ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih ora.
Wis mau ora mangan apa aduh pokoke rada goleke siomay. Wah. Ayangan kok ana siomay barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ra. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun? Nyuwun pangapunten dhateng Kakang Semar. Kakang Nismaya. Piye? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek nglungguhna keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura kuwi apik-apike menungsa. Dadi sakkae keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik maya, kowe iki mustikaning dewa. Ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manik Maya. Gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak apa ing dadi paseksene ucap kita ora mung titah ing mapan ing Janaloka kayata Kresna Werkudara, Semar lan sak piturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen to ulun ingkang wis nekseni, kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone wis wani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya. Nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru, wonten paring adhawuh. Coba to saiki pitungan. Semar kuwi wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong, uripe sarwa rekasa, uripe sarwa prasaja, dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasakake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mengkono, ulun walik Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingkang dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, Pukulun. Mboten Pukulun, kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat Pukulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepa ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka Ngundarandri Bawana. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa. Ulun ingkang mbuyan nrimakake sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun. Kakang Narada, menawi niki kula sampun nandhang kalana ndodha ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakone kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten dawuh kula. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Prabu Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyuwun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngunake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sak penake dhewe. Nggih. Ayo salin. Mengko pertangga jiwa jambutipun nirmala
Taka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestaken jawab. Halo. Bagong. Nggih. Ora taya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan to wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong. Nun. Lamun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Mas saniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, sinuwun Ndarawati banane. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresna kok ndak ada apa-apanya enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sakarepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Wong dibedoro Bagong ngene kok nesu ora. Mer, Sing urip kowe Mer. Nek ora ana aku modar kowe. Oh, matur nuwun aku. Ya iya matur nuwun, matur nuwun. Caidan, matur nuwun. Asem e. Oh, bar nggo sisi salaman. Segu paumbel. Buan ora ngono ndak tuman wae. Pungkulun Bagong. pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pungkulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekeki 12 kilo. Us. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Ngono nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Parang nggih? Iya Bagong. Tenggen kula. Ngapa? Lutisan. Belum pertangga jiwa jambu dipun leleti sambel. Lut. Wah, jos. Bagong, Nun, jare dienggo tumbal. rak wau. Ketok enak ini mateng nih. Engko nek njaluk perlemene aku wis gah njalukke. Muar nggo tumbal kok arep dilotis ora. Nolo gareng dalem nggih mbolo apa pelem. Kok kita ya nggawa Opek dhewe kok. Ora apa-apa to Bapak ya melu duwe kok. ya wis ora apa-apa. Sik. Petro nun nggih mbolo apa jambu. Kakang Rodo kok sami nggopek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo Sembrono, pukulan kula nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru agekku aku njaluk pamit Werkudara sing ati-ati. Pukulan kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Penonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Urung rampung wis do kondur. Asline iki lakone ijik dawa. Engko nek mbakane do ora presa aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Iya. Iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit.
Le mendem pelemer tangga jiwa piye? Le gawe tumbal piye? Ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Ning aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayem-ayem tentrem ya, Pak. Iya, Bagong. Matur nuwun. Bro, kalau kita punya banyak uang, tidak ada yang berani mempermainkan panggilan tak terjawab kita. Sekali kita menelpon, tapi mereka tidak angkat, tunggu beberapa menit. Mereka pasti telepon balik. Langsung ada 3 panggilan masuk. Ada 2 WA yang harus dibaca. Dan mungkin ada voice note yang isinya minta maaf. Uang itu magnet. Bukan cuma untuk membeli barang-barang yang mahal, tapi juga untuk menarik perhatian. Kalau kamu punya uang banyak, sinyalmu dianggap penting, dan panggilan tak terjawabmu itu seperti panggilan darurat bagi orang lain. Jadi kalau kamu punya uang, percayalah, yang sibuk pasti sempat, yang cuek tiba-tiba peduli, dan yang biasanya slow respon itu akan menjadi pas respon.